Tebian Channel. Sekarang saya berada di Desa Jambe Arjo, Kecamatan Tajinan, Kabupaten Malang. Dan tepatnya saya berada di makam sang penyebar agama Islam, yaitu Mbah Syekh Imam Jabal Qodri. Beliau adalah adik seperguruan dari Syekh Jumadil Kubro. Oke sahabat, saksikan terus program saya. Jangan lupa subscribe, like, share, komen. Oke sahabat, kita lanjutkan penelusuran. Oke sahabat, kita lakukan penelusuran. Kita menuju makam beliau. Letaknya di atas sahabat, ini di bukit, ini atas bukit ini sahabat. Dan bukit ini dulu bernama Gunung Gelap di Desa Jambe Arjo, Kecamatan Tajinan, Kabupaten Malang. Di dinding-dinding area makam juga terdapat banyak tulisan nih sahabat. Ini salah satunya tuliskan segoro tanpa waton sahabat. Dan di sini juga ada bukalah mata hatimu. Ini juga ada urip iku mung sak dermo. Dan juga ada Deleh Sumeleh. Dan ini juga ada Ojo Rumongso Beso Rumongso. Dan ada lagi Titis Tetes Tatas. Dan ada lagi Nerimo Ing Pandum. Dan ada lagi Jan Nur. Dan ada lagi Manjinge Roso Tondo Yen Iman. Dan juga ada lagi Welas Asi. Ini tangga menuju makam Mbah Syekh Imam Jabal Qodri sahabat. Dan di sini juga ada musola nih sahabat. Tempat untuk beribadah dan juga perkumpulan-perkumpulan di sini sahabat. Nah, ini musolanya nih sahabat. Lumayan besar musolanya. Oke sahabat, sekarang kita menuju makam beliau. Kita masuk sahabat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nah, beliau adalah Syekh Imam Jabal Qodri, adik seperguruan Syekh Jumatil Kubro. Beliau diutus dari Mbah Syekh Jumatil Kubro atas perintah dari Syekh Subakir untuk menyebarkan agama Islam di daerah Jambi Harjo, Kecamatan Tajinan, Kabupaten Malang, sahabat. Dan di sebelah makam Syekh Imam Jabal Qodri terdapat makam sang istri, yaitu Nyai Siti Fatimah Munawaroh. Sahabat. Jadi beliau Mbah Syekh Imam Jabal Qodri ditemani sang istri itu berjuang di daerah Jambi Harjo ini, sahabat. Dan nanti saya akan coba bertanya-tanya kepada sang juru kunci tentang cerita beliau Mbah Imam Jabal Qodri perjuangannya di desa Jambi Harjo ini, sahabat. Bupati ini, Bu. Nek asli ini ngoten kelahirane Mbah Pat Lamongan, termasuk keluarga besar ya kan tahun ini. Oh, dugi Lamongan, Bapak. Lamongan mriko. Tapi wonten saiki wonten jerme mriki. Nggih. Niku Riyadho ten Mbah Jakupati sing 8 tahunan lah. Terus awal-awal 2016 kok diimpeni mawon kali Mbah Jakupati. Nggih. Sampai 4 malam niku kok mimpine pancet ae. Lah mimpine niku dijukani isaro, ndek dhuwur iku ya ana ngger. Iku makom niku biyen ya guru spiritualku. Kampane iku guru Mbah Ibe Mbah Jakupati. Mbah Jakupati niku. Guri-gurian lek kono iku. Nggih. Dikongkon nguripi lah kangkon golek. Lah alamate niku ndek kayu garing, kayu soklat. Tandane niku nggih. Tandane. Dipatosi, sadarenge dipatosi niku pas akhir dari 4 hari niku di Sukani Isaro. Niku jam 09.00 kok enten gareng mencelok ten pendopo ning Mbah Jakupati. Kali beliau dek sing di Sukani Isaro niku direkam gareng niku. Kengken muni-muni kengken mandek-mandek ya ngantos enten lah ya. Sak jam mawon rekamane. Rekamane wonten sing pertama sih. Nah terus ibere garing niku nggih mencelok ten kayu soklat, kayu garing ndek alamat waktu malam nggih isa sing asal isaro dugi Mbah Jakupati niku saking Mbah Jakupati ini iki kayune kula nembe robo kula bentuk niki. Oh niki kula bentuk soko niki cor-coran niku ten kembang niku lho ten trap. Oh trap riko nggih sing sakniki kula bentuk. Oh niku kayu cor-coran itu. Itu istilahnya tamel. Oh, niku nggih tandane. Tamel istilah mengenang ketemu Mbah Imam niki lah kan. Nah, beliau niku dawuhe Mbah Jakupati enten sederek sing riyato niku aku termasuk adik seperguruan Mbah Jumatil Kubro. Oh, Mbah Jumatil Kubro. Sing wonten Trawulan Mojokerto. Trawulan Mojokerto niku nggih. Wonten Trawulan Mojokerto. Dados dados Mbak Imam Mbak Imam Jabatuk apa? Imam Qodri niki
Berarti tuwean iki pake kali Mbah Jagopati nggih? Nggih. Jadi wau beliau mendikan nulis dhuwur iku Mbah Imam iku ya guru. Guru ritual kuwi Mbah Jagopati niku. Nek niku asale Mbah Syekh Imam Jabatul Kudrok napa Kodrin iki, Pak? Nek ne asline saking anu Persia. Oh, Persia. Iya, saking Persia. Oh. Kan sak mantune Mbah Bakir niku musyawarah lah istilah yang mengambil kebijakan tentang Eyang Semar. Nggih. Lah niku wangsul ten Persia. Lajeng adik seperguruan termasuk Mbah Jumadil Kubro, Mbah Imam, terus Syekh Hasanuddin, Sinten Banten, Syekh Kuro, nah niku dikongkon berjuang di tanah Jawa. Tanah, oh, tanah. Terus Syekh Kodrin iki asal perintah mriki nggih nyebaraken agama Islam wonten niku. Nggih. Nggih, pertama mandhape ten Jawa Barat. Kedua wonten Gunung Lawu sebelah wetan lor Gunung Lawu niku. Nggih. Macam mereka ketemu kali derek ingkang namine niki sik tasik dereng di Kijing sik wetane niki. Oh, sing sebelah niku. Nggih, Mbah Sembur Angin kali Sembur Banyu. Mbah Sembur Angin rencang saking Gunung Lawu mereka. Terus diajak berjuang dan sampai ten Gunung Gelap niki. Gunung nggih. Pirose mriki sing julukane Gunung Gelap mriki, Pak. Iya, anjane mulai singin namine Gunung Gelap. Gunung Gelap. Nah, diarani Gunung Gelap niku mulai ceritane. Iki tiyang sepuh-sepuh, terus Tangkil, Jambi Harjo, Bendo, mriki kan jaman Belanda niku lek ne enten serbuan saking Belanda. Niki mlayu ten Gunung Gelap niku pun mboten ketinggal. Nggih, mboten ketinggal, kata silang lah, pun mboten diserbu kali. Belanda. Berarti mriki tasik kramat, Pak nggih. Panggep panggonan mriki. Istilah kramat niku nggih versine macam-macam lah. Nggih asal napa? Nggih karomai barokai Mbah. Sinten mawon mulai sing tauhid jejeng ya insyaallah nggih okay. Memulihkan sinten mawon dadah mrik niku sebelah estrine nggih Pak nggih niku Mbah Siti Fatimah Munawaro menawi sejarah niku kula dereng paham tapi mriki nggih kali estrine nggih nggih berjuang mriki nggih mriki dan mriku enten sing di ampyang niku inggile kedhik niku nggih namine Kemah ing Palila terus inggile Malin niku enten kotakan tasih dereng dibangun nggih puncak Pamenang istilah nggone papan panggonane wirite wiritane meditasi nembah tamel riyadu nembah kurang lebih di antara tahun 14-16 Masehi. Iku sekedar pengetahuan nggih nggih Pak panjenengan ikut muri-muri. Nggih, insyaallah. Mbah. Nggih, Pak matur nuwun. Pun diparingi paringi pengetahuane Mbah Syekh Imam Jabal Qodri. Oke, sahabat itu tadi cerita asal usul dari Mbah Imam Syekh Jabal Qodri. Oke, sahabat, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.